lemah banyu karo angin. Apa Mbah? Mudeng ora? Ya ora? Mbah diomong. Iya. Kono kuwi gurune kok. Ya aku ki takoke. Lah mudeng ora sebab. Mari ngono sing mau sing nomor loro ngomongnya masalah salat. Salat kudu dilakoni. Masalahe mung 3 menit ora enek. Iya. Apa ora? Iya. Mbah. Iya. Ayo kuwi salat. Nah aku sitok Mbah. Nak Rukun Mbah. Oh iya masuk. lah kok rukun tok kuwi lho. Meneng kok lambemu tak gasmu tenan kuwi. Iki ilmu tuwek iki masamu. Paling ngogak awakmu sing berbobot sing abot sekali. Iki abot ora rukun bosok kabeh wong sakmene mbane ora mungkin iso kaya ngene nglumpuk kaya ngene ora mungkin iso. Karena iso nglumpuki karena kerukunan. Oh. Jadi mergo kerukunan antar jamaah teko ndiye mesti teko. Guyub. Iki suatu contoh yang sangat luar biasa, perlu dicontoh majelis-majelis yang lain. Oh. Awak 8 tahun ora mung umur